Sida Heng awek nam asu purnama Sida Heng awek nam asu purnama Sida Heng awek nam asu purnama Sida Samya siapa Naraku sayang Widik purna
Sri Ngastina Mama Prabu Duryudana dwarining sun Werkudara den kapareng den kapareng alun ngantika dwarining sun Werkudara Wilayah awik namastu promosidem awik namastu silat brekang jagat karono sirang tondro kawisisaning bisana sono sinamung nang wis tumaksih wis nandun lampahing dudha jinandur tufur katela tetula-tulat mring rading paradya pinarti tameng lalata mangya tekap wasananing kupeta tong renggeng pralambang matumba-tumba marmo panggung manggeng panggung sangur wengkata sedebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha narik tuting basa dongeng gunung Kemusurasa yen naras saya karaos mula jaru angrasa wani wring diri rasa mangsa ngrumangsani liru janmo ngelu kaca jarwe wurdu kau janjari tolo beceng wis gemelar jurik pagliran ya Gusti mriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra daru nyangkarati kang wis kinurba drateng kawasa sahari radra ngedri bawon polateking tuk sina gilur gemanti temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tedung lantang kartu mangkarga sinerambun toya Jawa madeng rembya dada pandang kutu-kutu ngalang atuga buranana yang buranta dada branan tanpa wicalan padang terawangan sinari sang hyang retnawi kang arsa murbawani jagat munggung jagat wetan tuk mungup-mungup munggung kalengan wukir abang merngangah lamun gagsaya dilan-dilata bumi tanpa tawis tangguh soleh kawula tasih dene larasa ngobya buka karep Tegal Sawai anglur silur tatono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan somor wangi Sang Hyang Arkasa Tangusa inggil wis katon meluk sinari jagat ugi blapapat lur kidul tan kulon sinaring jagat kang sawya rebut bata rebut teja rebut kukuwung prandri datan wonten kang madhan kenging praja negari ing Ngastina ya negari Gajah Hoya jeung Liman Benawi jeung Guru Janggala apan jare kenal pambukaning kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maningkal kapantok uruting Cakrawala maneh-maneh cangkring wisik samane kineping jurang sorong kinepung gosero kinarya sing beksi lawet bang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung raya-raya karang kitri rewe-reweron klapa bumi subur pasiden mawur sadengat tinandur tangkara tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan nang rangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening tirtandhe
Iline pinara para playune tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya angelini sawah yang pategalaning Narakisma mokal pangoleng tetaning bebasan datanana bumi sanjeng Kangjeng Sela sedaya tinanduran kang ora kapipandya Bathari Sri anglar masa binanjung Rukmi Yaya Rukmi Sari kang minangka Pratiwi pantegan go pelijeng karem bujuk godhongane ambe kowe nganti kaya manglung-mangon wetane polo kependhem polo kasimpar polo kumantung sadotan kucewa jinawi tukulan kang mambe kesarasaning diri ingon-ingon aja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring mangunan lamun manci sarep surya samyang mulih marang kandangi dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo kinanjing malang labet tebih saking tindak Durjana Cuti sawise yakseka kapti akare luring nusa bangsa duwe negari Ngastina ana go ngimbangi gunung kanggo nuksa mrih lestari runtumurun Ratu Merak sadya dadi guru-gurukaning lengkungan langkung-langkung lamun tinalite sampun samya samuting sanggeman sampun tebih saking tindasan saya sinansaya winata wintananing momat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jating jejeban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasaken negari Ngastina lan kusumake manjing marang jaman kucana panjang punjung pasir pawukra jinawi kemari pakarta tata turut raharja dasar guru kang gedhe bore padhang jagat dhuwur kusetor tatu kuncarane turut kasuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusarane ngadil bangsa negari Ngastina menangin dene ucapna dasa namari sang nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk sang nata Prabu Duryudana ya sang nata Prabu Jaka Pitana ya sang Prabu Suyudana ya sang Kurupati ya sang Kurawendra ya sang Dastarastratmaja ya sang Gendari Suta ya sang Tripamangsa Nalindra pepakuning bumi anggung anjejekaken Gautama Risa juga lenggah madaing Damparsana ora montor-montor sipating Bathara Yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara kuwe Rangija Wantah binayang bayang Sang Janing Purhapsari kawis ketinggal panggung ketanggu Jaka paloro-loro Yayara ping samudring daratan datan kantun wiswanipun Sang Hyang Wanung tetungguling praja negari Ngastina mewasang jaring para kadang gong sampun ketinggal ngaglam bergagah Yayah prayit nanggewu nenggih menika ta wernanira pisawanira pepati negari Ngastina pidalem ing plasa Jenar nenggih Sang Rikana Pati Harya Sengkuniya Pati Harya Suman ya Raden Trigantalpati mangga Sang Rikana Pati Harya Sengkuni maranata sagya para kawula miwasang jaring para wadyabala Amandiraga Seba wonten ngarsaning Sang Nata Sang Prabu Duryudana Sang Prabu Jaka Pitana talu kanggo semanten datan kantun wiswanipun mujeng negari Ngastina Pandhita Sukalima nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra magruming Sang Japara kawula samyala bilih wonten pandhita enggal ingkang rampung lenggah wonten praja negari ing Ngastina nenggih ingkang lenggah wonten sapa marang Sang Nata Prabu Duryudana nenggih pandhita ing awu-awu langit nenggih Sang Tapa Begawan Kresna Pandaya datan kantun Sangya pisawanipun Sangya Pangeran Pati negari Ngastina miwasaning para kadang Sata Kurawa nenggih ingkang ngandhepani nggih Sang Raden Harya Kartamarma satriya ing kaya tinalang talungkul kesemanten Sang Prabu Duryudana nampi rawuhipun ingkang ngraka ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Balarama ya Waning Pintu Wasijaladra ya Sang Anumka Krasana talungkul semanten Sang Yapara kawula samya ganting masisiran jejel riyel arapat pepet bibit prasasa tata pandhegul datan Pasela laben sekatheng maruseba ing jaya mludak gendera rontik umbul-umbul kekiterangan danu Yayah mondeng mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendheng tumbahing ngrangkep jati ngarani mangsa katiga
Parandiri tal tidem sindem matrik pasewakan tatanono jaman kang anyabawa tatanono bare walang alisik taun semanten sang Joko kawula namung ngrantu mamantu-mantu sabda mamang ngendikaning Sang Nata Prabu Jaka Pitana dumadakan kang saking Sang Joko Rasa Kurawa samya ngangsek pisawani dada kemali semandika Sang Prabu Duryudana ingkang bedereng kababaring lesan Anon laguning Kurawa ing eling ana partine risang Abimanyu Guan sembani ring ulun ngapurpa risang amur bingrat mring sanan ingkang mring kanan sing tasih mawe poko kang sawega
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyono miwang pancrah Sarawarukma ranggeng manik nara Narawata Obro Prabanya kang sumerat kenyaring teca leliwaran ler ki lajesiring raden wimbo kekandha mrek
ati upeng ma rota mando saparan mangambar kongas lang kate neng awan sapa nekang astina samantara tekeng tegal Kurunarya ya Kresna laku sireng prasurama menyangkan wajah naka dulur Narada kapanggya kalwi lore melu karya sang Abopati sang Bopati Diwang Sukmana mangkat diliruwi ana sasmit manding sun jagat warsisaning Bathara paman Pati Arya Sengguni ayo dadekake kaget pekedhi si paman Pati Arya Sengguni dene sira ingsun pijen ngarsaning mandira paman Pati Arya Sengguni nyawa-nyawa jimat sesemban kula nggih anak Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan nggih anak Prabu Duryudana sakalangkung padukami dumateng pisuwanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing Jawi sanget watosing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih dewaji sesemban kula anak Prabu Jaka Pitana pamadari iki kateparan gun sirungsun percaya menawa dadi batal wakiling sun Pranata-tata rakita ing kaprajan negari Ngastina Muratiaki aturna kelan panjenenganing manira samendang aja nganti kang karempin
Paman Daryo Senggundi. Menawi paduka andangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe nguciwan ninggir para kawula samya sayek seka kapti akarya luhuring nuswa bangsa tuwin negari ing Ngastina mandhapipun dhumateng para prajurit Sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridhaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Jaka Pitana nggir ingkang pamaning kepatihan remuk ngasawurna putung semangga kabandhemna nggir dewaji sesembahan kula kawula nok-nokna ninggih Paman Harja iki gawe bombong teko jangkep kang dadaturira paman ora liwat pakaran ingkang utama tidakno selawase urip Paman Pati Senggundi. Nok ninggih nggir menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula boten badhe suwala nanging dereng lan sampunipun kepareng ingkang pamaning kepatihan ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kawula kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggir anak Prabu Duryudana Ibu-ibanipun dosa menapa sartanipun walat menapa ingkang badhe dipun dawuhaken wonten ngarsanipun ingkang putra wonten kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging kula semanten paman jangan tiga menika ingkang minangka dados nayaka punggawa praja negari Ngastina tartemtu ingkang putra ngaturaken utawi anampi sembahipun Paman Haryo Senggundi kula tampi dawa sami-sami paman mboten langkung kaskecak legapat jangan tiga Paman Pati Haryo Senggundi wonten praja negari Ngastina Paman Haryo Paman Pati Haryo Suman kawula nokna ninggih sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu bisawanipun ingkang pamaning kepatihan dinten sakmenika wonten Datulaya praja negari Ngastina kawula nokna ninggih nun mangke Bapak deban turning Sukalima Bapak deban Kumbayana sarawuh paduka Bapak deban turning Sukalima ingkang putra pun Duryudana ngaturaken karaharjan arawipun Bapak deban Durna Bapak deban Sukalima lole astaka swala sila bertapa sumorante hawela kamanaga kula kaprit kantil buntuting selikur kula ana ninggih anak Prabu sakalengkung paduka anak Prabu Jaka Pitana nimbali dhumateng pisanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih dinten sakmenika wilujeng pisanipun ingkang bapa mboten manggalangan setunggal punapa kepareng wilujeng sawanipun ingkang bapa kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklim kula mugi katur kunjuk wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana Bapak deban Durna iki boten langkung mugi kaskecaken nggahipun Bapak deban Durna ing Sukalima Bapak deban Kumbayana nanging sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Jaka Pitana apa dene sira Dimas Kartomarma padha kanthi raja sapraptane Dimas Kartomarma tirta tinalang nggone sira ingsun pijen ngersani manira Dimas Kartomarma Nuk niki dewaji sembahan kula wanter sabda paduka miji dhumateng pisanipun ingkang abdi pun Kartomarma sinuwun parang paduka miji dhumateng pisawan kula wilujeng pisawanipun ingkang rayi ing tirta tinalang mboten manggalangan setunggal punapa nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Rata Sinuwun Prabu Duryudana sinuwun Yaya Dimas Kartomarma tak tombok gawe lega gawanipun kakang ora lewat pangestuni wong tuwa wae tampan ana Dimas baunuk niki parang pangestu paduka badhe kula cancang pucing ing dhumawaing widang rumeting Werdaya saestu dadosaken cahya ner cahya daging rah kayiwanan diwaji sembahan kula latatanan barisane Purwadi boling padha gantung sibuk aja nganti kang padha saur manuk jeneng Sunadya babarake tunanem Brahma wigatine pasewakan Dimas Kartomarma baunuk niki menawi ingkang sampun paduka dawuhaken sinuwun tartentu kula mboten badhe suwala nun ngestaken dawuh nun mangke Koko Prabu Baladewa ing Mandura Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama saraha paduka Anjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang arayipun Duryudana ngaturaken kasugengan sakaraharjan miwah pudya pangastawanipun ingkang rayi mugi katur kunjuk wonten kersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa
Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu Wayapura jagat Pandendra Jaladewagu. Yayi sakalangkung paduka Yayi Prabu Duryudana miji dumateng wiswanipun ingkang ngraka ing Mandura dinten sakmenika wonten Praja Negari Ngastina. Mboten langkung wilujeng wiswanipun ingkang ngraka ing Mandura mboten manggalangan setunggal punapa. Sowan kula tebih saking Rubeda Nirbaya Nirwi Kara Nirsambi kala. Yayi Pudha pangasta sampun ingkang ngraka tampi karya bombong dasmanipun ingkang ngraka ing Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngraka ing Mandura mugya katur wonten ngersanipun maduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Bapak bantur iki utawi Koko Prabu Baladewa iki sampun kula canjang pucang meni dumawing mijang rumeting Werdaya. Dadosaken cahya nercahya daging raka jiwandan. Mboten langkung kaskecat mlenggaipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Praja Negari Ngastina mriku. Koko Prabu kawula nuri Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang ngraka ing Mandura dinten sakmenika. Anggen kula lenggah sowan wonten Praja Negari ing Ngastina Yayi Prabu Jaka Pitana. Pamandarya wonten timbalan anak Prabu. Meski mawon damel kejut bebek cibek penggalipun Paman Padarya Sengguni mewah sakjaning para rawuh para andungan tetunggiling Praja Negari Ngastina ingkang dinten sakmenika kula aturi rawuhipun wonten Praja Negari Ngastina. Pamandarya saestu ingkang putra pun Duryudana menika namung badhe ngaturaken wigatining pasewakan teka kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Pamandarya Sengguni Paman Padarya Suman kawula nok ninggih nggih Dewaji nuwun sewu teka damel bingung kagiat sutaning penggalipun manahipun ingkang bapa ing kepatihan teka dinten sakmenika nggih paduka anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Nggih kula nuwun sewu menawi tumunten kepareng tumunten kawedarna ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang setana miwah nayaka punggawa miwah para kawula negari ing Ngastina nggih rawi kula dherekaken manjing wonten saklebeting kedhatonapan catur netra kalawan ingkang bapa ing kepatihan saestu kula namung badhe nganglungaken janggane lingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana. Pamandarya nggih estunipun wontenipun ingkang putra karawaken rawipun Koko Prabu Baladewa dinten sakmenika namung badhe kula suwuni pamrayogi sartanipun badhe kula suwuni gumertiken nilingaken karna mastuti sabda tama pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Lang-lang ramyan ingkang driya liriwang candra katawangan sumu ing jas katuritan limut kabyarcaning rujet rem-rem ing driya manawong kakawung ing yang wisesa kakawung ing yang wisesa jagat dewa jagat pangestu Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang arahipun Duryudana kula tadhawatana teka dinten sakmenika kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun
Koko Prabu Baladewa mesti kemawon sampun mriksa bilih dinten sakmenika ingkang rayipun Duryudana mriku anampi rawipun pendhita enggal katon Brahmana anyar katon ingkang sampun sekawit lenggah wonten tigang candra wekdalipun lenggah wonten praja negari Ngastina. Koko Prabu saestu anggenipun ingkang arayipun Duryudana mriku meguru anyar paribasanipun teka kula ngrawakaken Koko Prabu Baladewa jeryatanipun paduka mriku ingkang dados sesembahanipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Paduka Koko Prabu Baladewa mriku ingkang dados kiblatipun ingkang rayipun Duryudana. Pramila gandeng samangke paduka sampun prapta wonten Waraja Negari Ngastina. Enggal-enggal paring dawuh kados pundi sarananipun lan pamrayoganipun Koko Prabu Baladewa anggenipun ingkang arayipun Duryudana meguru enggal katon kangge sajak sampun tinarbuka penggalipun wondene Sang Begawan Kresna Pandhaya ngamu-awu langit menika badhe angrukunaken antawisipun Pandhawa miwah Parasata Kurawa. Ya panjenengan menika ancas gayanipun bebeban Kresna Pandhaya nanging nuwun sewu perkawis ingkang nomor kalih ingkang raka ing Mandura menika ingkang kirang sarujuk kula ingkang boten trep miwah kula boten ayogyani. Jalaran kula nuwun sewu. Perang Gedhe Bratayuda menika kodrating dewa. Perang Gedhe Bratayuda menika ingkang damel utawa ingkang duwe gawe menika mboten kok namung titah, nanging Perang Gedhe Bratayuda menika ingkang duwe gawe menika jagat lho Yayi. Nggih. Lah kamangka nuwun sewu. Wontenipun Begawan Kresna Pandhaya prapta wonten Praja Negari Ngastina menika anggenipun badhe amurangaken Perang Gedhe Bratayuda menika kirang trep jalaran kula nuwun sewu. Perang Gedhe Bratayuda menika dipun lampahi dening turasing Barata. Nuwun sewu. Nuwun sewu mboten kateges kula menika ngina, mboten kateges kula menika ngembe dumateng gurunipun anak utawi Yayi Prabu Duryudana mboten. Nanging kula tak nyuwun mriksa napa Sang Begawan Kresna Pandhaya menika mangertosi peranganing merdinipun Perang Bratayuda. Pupudeban Kresna Pandhaya ana dawuh menapa nggih anak Prabu? Menapa paduka mangertosi dhumateng peranganipun miwah merdinipun Perang Ageng Bratayuda? Wilah jagat dewa Bathara ilahing sekaring bawana langgeng yen to mungguh pun bapa mung mangkene nggih. Perang Gedhe Bratayuda kuwi perang ingkang ora ana paedahe. Perang Gedhe Bratayuda kuwi perang sing mung gawe pepatine antaraning siji lan sijine. Perang Gedhe Bratayuda mung bakal mecah belah antarane Pandhawa lan Kurawa. Jernyatane Perang Gedhe Bratayuda kuwi isine sartane surasane Perang Bratayuda kuwi Pandhawa ingkang mung tansah keduga kepengin ngukup kukupan negara Ngastina sakjajane. Kusik Praban. Yen to mungguh Perang Gedhe Bratayuda ki werdine kaya mangkono, mungguh Baladewa luput. Lupute nggo napa sinuwun? Monggo dhisik. Perang Gedhe Bratayuda kuwi kaperang dadi 2 perkara utawa 3 perkara ya isa. Siji Perang Brantayuda. Perang Brantayuda, Branta kuwi teges tresna, Yuda wis ngarani teges perange wong sing kasmat. Ya kuwi kukupan negara Ngastina sakjajane, sak isine sak jembare praja negara Ngastina. Kuwi Perang Brantayuda. Perang Brantayuda. Ya. Banjur ing angka 2 Perang Bratayuda. Brata kuwi teges laku, Yuda wis ngarani teges perang sing nganggo tatanan, perang sing nganggo laku. Perang Bratayuda kuwi dudu kok perang sing ampyak awur-awur, nanging pancen perang sing nggunakake tatanan. Ora kena sageleme dhewe, ora kena sembrono nalikane nglakoni utawa miwiti Perang Gedhe Bratayuda. Perang Bratayuda ya pancen kuwi sing angka 2. Banjur ingkang pungasaruta ingkang kaping 3 Perang Baratayuda. Kuwi teges perange Trah Barata. Barata kuwi wis ngarani, Yuda kuwi teges perang. Perange Trah Barata. Trah Barata kuwi sapa? Trah Barata kuwi antarane Pandhawa karo Kurawa. Lah saiki tak takon.
Sampeyan mapan ning Prajanegara Ngastina kuwi, sampeyan dedeke apa? Sampeyan derajate apa? Sampeyan pernahe apa antarane Pandhawa karo Kurawa? Wila jagat Dewa Bathara nak Prabu Jaka Pitana. Wonten dawuh debat. Apa aku mbok keparangake maju nggonku matur ana ngersane Prabu Baladewa kae. Mrai panjenengan paduka pupu depan turu badhe pupu depan Kresna Pandaya badhe muja atur sabda pangantika wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa. Kula semanggaken pupu depan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha Gombang. Pindha Gombang ngajaping tawang. Susangin nganti nggone nyanggali ingkang kung paksi ibar Pindha Gombang ngisep matu sarining tawang. Mas Tungkara sidam skaring bawana langgeng. Prabu Baladewa Begawan Kresna Pandaya iki ya dasar kepara nyata. Engko sik pasinuwun ning atase aku iki pendhita ning Prajanegara Ngastina aku tansah dipundi-pundi. Ning atase aku iki ning Prajanegara Ngastina tansah diajeni. Kowe ning kene jejere daya lah kok teka tanpa nggunakake basa, tanpa nggunakake tata krama. Waduh sinuwun apa pancen kaya mangkono. Lagak-lagiane wong Mandura. Gusi. Aja nyaruwu wis pakartimu aja. Sageleme dhewe gunemu Begawan Kresna Pandaya. Gusi. Nggonmu maju ana ngersane Prabu Baladewa ngungkurake Yayi Prabu Duryudana kuwi lan kok sajak teka kowe njaluk ana rembug wigati kalian Prabu Baladewa, nanging dudu kuwi kok sing arep tak omongke. Kowe ngandhake yen to Prabu Baladewa ora basa kalian Begawan Kresna Pandaya. Gusi aku tak takon. Apa sakploke kowe guneman, apa sakploke saksuwene kowe jagongan kalian Prabu Baladewa, apa kowe ngabekti, apa kowe ngajeni kalian Prabu Baladewa? Wiladalah. Aku iki wong tuwa lho sinuwun. Ora ana jamak lumrahe wong tuwa kok ngabekti, ora ana jamak lumrahe wong tuwa kok ngajeni karo taruna. Aku tinemune werda tinimbang Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ki tinemune taruna. Lah kok Prabu Baladewa ora ngabekti kelawan Begawan Kresna Pandaya. Ngene, bakune ngene. Tinimbang perkara iki mengko kedawa-dawa. Sing baku kowe wis kelakon sak pejagong adu arep. Sak pirembakan kelawan Prabu Baladewa. Merga tumrap nata Mandura. Nek kowe pengin diajeni kowe ngajenono, nek kowe pengin dibasani kowe basanono. Nanging yen to kowe ngajeni wae ora, kowe basani wae ora, aku tangeh lamun sudi basani ngabekti kawan kowe Begawan Kresna Pandaya. Wiladalah ngono ya. Ya wis ora dadi ngopo. Ndak rasa perkara iki ora bakal ndak petung sartane ora bakal ndak pikir banget-banget. Nanging ngene ya sinuwun. Panane Begawan Kresna Pandaya lungguh ning Prajanegara Ngastina iki. Sayekti aku mung kepengin genahke sartane mung kepengin benerke adek-adek ingkang ora bener. Ngluruske barang ingkang bengkong, jejeke barang ingkang doyong. Kamangka nuwun sewu. Nggone anak Prabu Jaka Pitana urip ning Madyapada madeg Nalendra. Ning Prajanegara Ngastina iki ora jenjem sartane ora iso ayem. Nggone lungguh dampar negara Ngastina mung merga saka anane para Pandhawa ingkang isih gumelar ning Madyapada. Pramula Begawan Kresna Pandaya krungu kondhang sartane krungu kabare. Pendak-pendak Prabu Duryudana nganake pasewakan mesti ingkang dirembug ora liya kejaba
Amung gawe karti sampe kok kepiye nggone bakal mateni kelawan para Pandhawa nanging mengko dhisik sinuwun. Praptane Begawan Kresna Wandaya ning Prajanegara Ngastina iki bakale dadi pepadang pepajar tumrap penggali anak Prabu Jaka Pitana jalaran nuwun sewu. Ning atase Pandhawa lan Kurawa iki isih tunggal darah, isih padha-padha klebu trahe Prabu Barata. Nanging kena ngapa kok padha cecungran, nanging kena ngapa kok padha nganakake dak-dakaning masulayan. Padha darda, padha padu-padudan lan sak piturute. Munggo Begawan Kresna Wandaya kuwi ora trep. Munggo pendhita ngawu-awu langit kuwi ora pas sartane kuwi ora netepi dharma sartane ora netepi bawa laksana minangka wong kekadangan urip ning Madyapada. Kusik ngene Begawan Kresna Wandaya sik ngene bener. Anggone Pandhawa karo Kurawa ora rukun kuwi merga ana sing benthik-benthik. Mesine wae yen Kurawa ki ora ngingu salah sawijining menungsa sing tansah benthik-benthik ki. Gawe mitenah icuk-icuk kono icuk-icuk kene adu kono adu kene ngelek-elek kono ngelek-elek kene. Mesti wae Kurawa ora bakal dadi sengit, ora bakal gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Bener sinuwun mancen kaya mangkono. Nanging nuwun sewu. Ndak rasa dudu kok Kurawa sing ngopeni kalawan menungsa ingkang tansah benthik-benthik ki. Dudu kok Kurawa ingkang tansah leladi sartane ngayomi kalawan menungsa sing gawe daredah. Icuk-icuk ana icuk-icuk kene dudu kok Kurawa nanging munggo Begawan Kresna Wandaya sing tansah benthik-benthik kuwi ora liya ya mung pujanggane para Pandhawa sing jeneng Nata Ndarawati Prabu Kresna. Mula kang saka kuwi dimen supayane Pandhawa kelawan para sata Kurawa bisa rukun sepisan perang gedhe Bratayuda kudu diwurungake. Ping pindhone sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah benthik-benthike antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi kudu disirnakake sinuwun. Jaja mun tableh kinentap duka yayasinipi netra kocak ngontel andir yen sinabet mring sagedheng murub dadi tahono panus maring jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Begawan Kresna Wandaya ndruwili ucapmu kaya grojokan nerwete kaya betet sewu nembo pategalan. Kowe ngrasani adiku Ndarawati, kowe ngrasani Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, apa kowe ra mawas ning kene iki lungguh kadange tuwa? Iya, nek pancen ancas gegayuhanmu ingin murungake perang gedhe Bratayuda tak sumanggahake. Kuwi sakarepmu, kuwi sakarepmu. Ancas gegayuhanmu pengen ngrukunke Pandhawa lan Kurawa, kuwi sakarepmu. Ning kowe ngucap ngrasani karo adiku Ndarawati, Baladewa ora iso meneng. Perkara iki tak kandhake adiku Ndarawati, Kresna Wandaya. Jagat pangestu karo ayah Dara jagat anak Prabu. Wonten dawuh. Iki mau sing ngakon mandheg sapa? Nuwun sewu. Kula piyambak boten mangertosi perkawis menika. Wiladala. Lah kok dadi kriwikan, dadi grojokan gegoyon dadi tangisan kanane kaya ngene. Yen to munggo Begawan Kresna Wandaya, yen to ngasi kae mengko sing jeneng Prabu Baladewa tekan negara Ndarawati ngaturke apa sing dadi aturku. Kriwikan dadi grojokan negara Ngastina lho anak Prabu.
Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngenting gone lole astaka swalasila pertapa sumorante Allah kula nuwun sewu anak Prabu ingkang Bapak ing Sekalima sumela atur Bapak bandur kados pundi nuwun sewu lho Nger ingkang Bapak menika sampun taun-taun gula mentah kaliyan pun para Sata Kurawa wiwit para Sata Kurawa tasih kunca ngantos sak menika gelung wiwit jambang ngantos labrang ingkang Bapak ing Sekalima menika ngraosaken sakit sak lebetipun manahipun ingkang Bapak pun Kumbayana nuwun sewu lho Nger jalaran sasampunipun Sang Begawan Kresna Pandhaya prapta wonten Praja Negari Ngastina manahipun ingkang Bapak ganjil manahipun ingkang Bapak ing Sekalima ganjil jalaran kula nuwun sewu kula menika ingkang sampun dangu dipun dadosaken pujangga nujung Negari Ngastina samenika sampun wonten nujung enggal teka paduka anak Prabu Duryudana mboten ginakaken malih dumateng ingkang Bapak ing Sekalima keparengipun Bu bandur kados pundi nuwun sewu Nger tinimbang kula teng mriki menganggur tinimbang kula teng mriki meng keloro-loro kepareng kula badhe wangsul wonten Pertapan Sekalima anak Prabu Trombep marwa sing sangka katriku mulung mangroma ing wadya Karadha kula Karadha krare kakiri Jagat Dewa Batara Bapa Depan Kresna Pandhaya ana dawuh apa anak Prabu lakon kados mekaten kawontenanipun para Sata Kurawa mewah kawontenanipun Praja Negari Ngastina ingkang putra pun Duryudana dipun tilar dening para priagung ingkang sampun dados cagat tuwak bebenteng Negari Ngastina wiladalah yen to munggo pun bapa perkara iki ora usah dipenggalih banget jalaran nuwun sewu lho Nger ingkang baku pratanipun bapa sawanana Praja Negara Ngastina iki sartane wis mbok anggep kaya dene wong atuwamu sartane gurumu dhewe aku anane Begawan Kresna Pandhaya ning kene iki aku mung kepengin ngrukunake antarane Pandhawa lan Kurawa mula kang saka kuwi aja wedi kangelan yen to negara Ngastina mung perkara kelangan menungsa sing ora ana pedahe ora ana gunane ning Praja Negara Ngastina ndak kira ora bakal ngelongi kekuatan Praja Negara Ngastina lho Nger anak Prabu Duryudana sidhom jroning pasewakan Pajogong tanpa sapa kapraban dening Sang Nalendra
Tama mango nengge larwa sing duka cipta berbuti mantana raras tidak madare katon Praja Negaring Asina nalika semanten dereng para anggene sami nalika semanten dereng para anggene sami mbal wacana nalika semanten kasaruga garing jaba piyak ngarsa tangkaping pun paseban pun amargi pisawanipun satring Drsila geni kadheraken satring Randu Gumpulung Sang Bambang Wisanggeni kadheraken Sang Bambang Antasena kancana daya piyak jaluk dalan See
Kembang popong tratebang rarayongan lung malengkong tumalon rumambalat wit kambil gading lir kembang karang sungsang Jagat Dewa Bathara paman Padari Sengguni wonten timbalan kira anak Prabu Jaka Witana dereng ngantos paripurangipun kula nampi sabda tama pangandikanipun Bapa Udewan Kresna Wandaya teka menika kula nampi praptanipun anakku ling Dursila Geni boten panglipun wisanggeni kaliyan Antasena ing Randu Gumbala nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu kawula nuwun sewu adat saben praptanipun wisanggeni wonten Praja Negari Ngastina menika namung badhe damel dadakaning pasulayan. Nggih, nanging nuwun sewu paman. Mbila kemawon praptanipun wisanggeni menika wonten wigatosipun nggamo wigati ingkang prayogi dhumateng Kang Putra. Menawi ngaten tumunten kula triandangu dhumateng praptanipun wisanggeni menika nggih anak Prabu Jaka Pitana. Paman Genggeng Sekija Sampun boten kirang prayogi anak Prabu. Anak nengane ditobu campur sit iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong bojo mung kandhung ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti wisanggeni sawise sira anakku cah bagus prapta ning Praja Negara Ngastina padha kanthi raja sak praptamu wisanggeni ngaturake kula nuwun Pakde Duryudana ing Ngastina antuk berkah pamujine Pakde Jaka Pitana. Sawane anakmu wisanggeni ora ana alangan sewiji apa Pakde. Ya mung aku ngaturake basaku katura sembahku tampanono ya Pakde Duryudana. Wisanggeni anakku tak tampa ora lewat pangestri wong tuwa Ngastina wae tampanono. Tak gegem dadake jimat prayogana wisanggeni. Kaya wis ora kurang prayoga. Antasena padha kanthi raja sak praptamu. Anakku cah bagus Antasena. Antuk berkah pamujine Pakde Duryudana, slamet sowanku Di. Ana ngersaning Siwa Kurupati, ana ngersane Pakde Duryudana ing Ngastina. Ora ana alangan sewiji apa kepareng aku ngaturake basaku katura ya Di. Antasena tak tampa gawe lega-legawane wong tuwa. Ora liwat pangestuku wae tampanono kira anakku cah bagus. Tak gegem dadekake jimat ora lewat prayoga nggon lungguh Antasena kaya wis ora kurang prayoga wisanggeni ana dawuh apa Pakde sowan ning Praja Negara Ngastina sajak sumangka teka aturmu ingkang mung sak kecap rong kecap nalikane dak timbali ana wigati apa wisanggeni ingkang sepisan aku mung ngarep kepengin tetinjo marang kanan Praja Negara Ngastina ya ngaturke panuwun Dungkap angka loro Pakde. Sowanku ngaturake sembahku sungkemku katura. Ana ngersane Pakde Duryudana ing Ngastina. Tak tampa. Banjur ingkang angka 3. Kakang Antasena, piye ni? Bintang tamune teka, Kang. Wis ben. Teruske wae kok ora.
Dumeh wis teko njur kon ngentekke kon ngrampukke tekan semene ngono apa piye? Ora. Yoga karo sinden wis do kesenengan kabeh. Lho, sebabe entuk duit matumpo-tumpo. Wah. Ya berjane wiyaga-wiyaga sing mawawan padha jumatan, Kang. Ah iya. Aku ora dadi aku ya ora entuk kok nilai iya to, Kang. Ah iya. Wis ora dadi ngopo Kakang Antasena? Heeh. Dungkap angka 3, Pakde. Sowanku iki ngene. Aku iki wis 5 taun-taun digula mentah dening pepundhenku ya wong atuh-aku para Pandhawa. Nanging saperangane lancur-lancur Pandhawa, saperangane putra-putra Pandhawa. Sing ora iso basa, sing ora iso tata krama kuwi mung siji Wisanggeni, loro Kakang Antasena ing Randu Gumbala. Banjur mula penggalih Wisanggeni bingung kepiye nggonku bakal ngaturake sembah bekti marang wong atuh-aku wondene basa, unggah-ungguh, tata krama, linggo wae Wisanggeni karo Kakang Antasena ora iso. Beda karo kadang-kadange para lancur-lancur Pandhawa liyane. Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja kae jangkep tata kramane. Lan sak liya-liyane Wisanggeni bingung, Pakde. Mula banjur kepiye nggone bakal Wisanggeni ngaturake sembah bekti kelawan wong atuh-aku, kepiye carane nggone Wisanggeni bakal munjung. Bebasane munjung ingkung gajah senajan to omong ora ketang sak propirane Wisanggeni ngaturake bekti kelawan wong atuwane Wisanggeni ya karo Kakang Antasena, ya kuwi para Pandhawa ning negara Ngamarta. Yo, Wisanggeni yo. Banjur ingkang mbok gayo apa? Ngene Pakde saiki ngene. Gandeng aku krungu kondange nyebutake sartane sing tak aturake iki ora kok mung paribasane pawarta binetombok bakul sinambiwara, pawarta binandunging karna teges ora mung kabar sing ngayawara. Nanging Wisanggeni iki uga wis priksa dhewe. Jalaran nalika semana sadurunge Wisanggeni budhal ing Prajanegara Ngastina, aku wis dijarawani dening wong atuh-aku ya kuwi Pakde Pintadewa. Pak Antil tenan lho kuwi. Ngopo to, Kang? Puntadewa kok Pintadewa? Pakde Puntadewa nalika semana jarawani kelawan Wisanggeni. Yo, Yayi Prabu Puntadewa jarwani kelawan anakku Wisanggeni. Iya. Nalika semana ngandhani Wisanggeni. Sejatine negara Ngastina kuwi dudu kok darbeke para Sata Kurawa, nanging negara Ngastina kuwi darbeke para Pandhawa. Merga dok nalikane sawarga Prabu utawa Yayang Pandhu Dewayana, Yayang Pandhu Dewanata nalika semana nalikane wis murut kasedan jati utawa lereh keprabon, nalika semana sawetara wektu teges ora suwe negara Ngastina dipasrahake kelawan para Sata Kurawa. Nalika semana ingkang dipasrahi miturut ngendikane Siwa Puntadewa ingkang dipasrahi nalika semana ya kuwi Simbah Destarastra. Lah bebasan nalika semana ngibarate Kurawa ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Tumuli negara Ngastina malah diparingake ana ngarsane Wakurupati, ya ana ngarsane Pakde Prabu Duryudana. Nalika semana wis dijumenengake dadi Prabu Anama ning negara Ngastina. Iki sing Wisanggeni ora mathuk. Ning atase nalika semana dawuhe sawarga Hyang Prabu Pandhu Dewayana, negara Ngastina kon balikke marang panguwasane Pandhawa. Lamun Pandhawa wis dungkap dewasa, malah saiki Pandhawa wis padha gerang, wis padha duweni tedhak turun. Negara Ngastina kok ora dibalekke ning panguwasane Pandhawa, rasane destun temen, Pakde. Mula anane Wisanggeni prapta ning Prajanegara Ngastina iki siji. Wisanggeni nggone prapta ning Prajanegara Ngastina ora mung ijen, nanging sak rombongan lho, Pakde. Praptane Wisanggeni ning Prajanegara Ngastina iki sak rombongan. Nalika semana aku ingkang minangka mandhegani barisaning para lancur-lancur Pandhawa ingkang wektu dina iki wis padha mesanggrah ana ing pesanggrahan Kuru Mandala. Mula kang saka kuwi gandeng Wisanggeni iki bocah utawa satria ingkang tansah ndugal kewarisan. Wisanggeni ora iso ngaturke dharma bekti kelawan wong atuwane Wisanggeni kalamun ta ora kaya mangkene carane. Merga ya mung negara Ngastina iki darbeke para Pandhawa, Pakde Duryudana. Jagat Dewa Bathara. Pupureban Kresna Pandhaya mriku kados pundi, Pureban? Mengko dhisik nggih, perkara iki ingkang bapa sing bakal benerake nggih.
Jojo muntaplir kinentap tuko yayasinipi netra kocak ngondar andir ngilahing astungkara sidam sekaring bawana langgeng lho kosik iki kok dadi nek kernet ning kene weladalah ngawu gawar ngawur ucapmu bocah ndugal kewarisan lah kok teko dadi ngarani sak geleme dhewe kaya mangkono kelawan nujung praja negara Ngastina ya aku iki ya Begawan Kresna Wandaya oh alah Kakang Antasena piye ni iki sajake sing klebu apa pemain bola kok lho kok klebu pemain bola klebu apa iki sing sajake klebu wong anyar ning praja negara Ngastina wela pendhita anyar katon wini takoni sik iya takoni apik-apik ora kena mundur mengko sing nerajang kridane pendhita kuwi iya Kakang kowe Begawan Kresna Mandaya iya pancen kepara nyata aku iki nuju anyar ning praja negara Ngastina aku iki ingkang dadi sumitra sartane ingkang dadi pujanggane para sata Kurawa ya iki pendhita ing awu-awu langit Begawan Kresna Wandaya wisanggeni oh ladalah jagat dewa Bathara nek ngono pancen kowe sing nalika semana wisanggeni krungu kabar yen ta praja Ngastina ana pendhita anyar sing jare arep murungke perang gedhe Bratayuda iya nanging ngene dudu kok kuwi sing arep tak rembug sartane sing bakal tak aturake kelawan kowe wisanggeni wisanggeni ning atase kowe iki bayi wingi sore ning atase kowe iki bocah sing durung mangerteni marang kahanan praja negara Ngastina apa dene negara Ngamarta lah kok delangap-delangap ucap mundur wili kaya grojokan weteh kaya betet sewu nembo mategalah ning atase kowe iki bayi wingi sore kok teko kowe kendel kemlewat ucapmu kowe sajak arep njaluk praja negara Ngastina wisanggeni aja ngawu gawar ngawur ucapmu aja ngaya-wara tembungmu yen to pancen kowe arep njaluk bali negara Ngastina marang panguwasane para Pandhawa aja kok sak para sekawan aja kok sak pra 8 sak pra 16 sak pra 30 lan sak piturute iki sing dadi pepalange wisanggeni nggonmu bakal arep ngrebut praja negara Ngastina bali marang panguwasane Pandhawa aku sing ora nrimake wisanggeni nek kowe ora nrimake banjur kowe arep ngopo Begawan Kresna Wandaya ayo kudu duwe ning kene papane wong neter kadigdayan metu njaba tak larak janji kowe iso nglundhungke mestakane Begawan Kresna Wandaya negara Ngastina dadi kukupane para Pandhawa mikirni mikir iki sapa sajak kadange tuwa wisanggeni ora trima heeh Mbah iki ora pangling Raden Antasena dasar para nyata iki Begawan Kresna Wandaya iya pancen iki ya aku iki pendhita ing awu-awu langit pujangga ning negara Ngastina ya Begawan Kresna Wandaya oh ladalah Begawan Kresna Pandaya ki Kresna Pandaya nganggo SSN ora kowe lha aja ngawu gawar ngawur Antasena kowe arep ngopo sih Mbak sekawit kowe nantang karo adhiku Wisanggeni Antasena karo Wisanggeni iki ning ndi papan ora iso dipisahke Antasena ning ndi papan kuwi ora iso dipisahke kelawan Wisanggeni merga wis dadi loro-loro ning atunggal Antasena kelawan Wisanggeni kuwi satriya sing dugal kewarisan. Iya, banjur kowe arep ngopo Antasena? Sik aku tak takon. Lah kok dadi sampean mepalangi karepe Wisanggeni nggone bakal njaluk praja negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Dasarku ora trima tantrimamu. Dasarku ora trima ning ngatasi Wisanggeni iki bayi wingi sore. Teka mulang sarak mangkardine.
Delangap-delangap ucape ndruwili kaya grojokan weteh kaya bedhese nembo pategalan. Ning atase bocah kok arep melu urusane, melu perkarane wong tuwa-tuwa. Sik, Mbah. Nek sampean ngendika kaya ngono, Antasena sing ora nrimake. Jalaran Gusti. Wisanggeni kae ngene-ngene ya klebu Lancur Pandhawa, Wisanggeni kene ana kae klebu putra Pandhawa. Ya senajan ta Wisanggeni kuwi bocah sing dugal kewarisan, nanging kepiye carane Wisanggeni iki mikir. Nggone Wisanggeni kepengin ngaturake dharma bekti kalawan wong tuwa, ya kuwi para Pandhawa senajan ta urung ana sak pucuk kuwi irenge. Banjur karo Raden Antasena merga tumrap Begawan Kresna Pandhaya. Negara Ngastina kuwi ingkang duwe wenang siji Kurawa, loro Pandhawa. Lah Wisanggeni kuwi sapa perangane Pandhawa ya dudu lah kok teko dadi arep melu kuwi negara Ngastina ki Wisanggeni derajat apa Antasena? Si. Nang kene iki sing aku ora trima. Wo lah ya nek pancen kaya mangkono berarti wis mingerke blatmu. Teges le sampean ngendika, sampean ngucap kaya ngono ki teges ngaya wara ora ngerti kasunyatan sik sak nyatane. Sik. Wisanggeni ki anake sapa aku tak takon, Mbah. Wisanggeni kuwi anak panengah Pandhawa ya kuwi Raden Janaka. Lah, Janaka kuwi utawa paman Janaka kuwi perangane Pandhawa. Wisanggeni kelebu Lancur Pandhawa. Nek ngono tak takon. Wisanggeni duwe wenang tumrap negara Ngastina apa ora? Ya nek miturutku duwe. Lah. Duwe jalaran sebabe. Wisanggeni kuwi kelebu turase para Pandhawa, Wisanggeni kuwi kelebu ya kuwi tedhak turune para Pandhawa. Wisanggeni kuwi Lancur Pandhawa. Saiki tak takon. Nek sampean dhewe wis ngakoni nek Wisanggeni kuwi duwe wewenang tumrap Raja Negara Ngastina, sampean tak takon ning kene jejermu apa, Mbah? Tak takon sampean ning kene jejermu apa? Jejerku Dayoh. Lah, nek Dayoh sampean duwe sambung rapet apa? Sampean duwe sambung getih apa karo Pandhawa karo Kurawa? Tak takon. Kok iso ngarani Wisanggeni wong Liyandrayan? Kok iso ngarani Wisanggeni bayi wingi sore dudu perangane Pandhawa arep melu kuwi negara Ngastina? Saiki tak takon, sing wong Liyandrayan ki janjane Wisanggeni apa dapurmu? Welah. Ndapur-ndapurke kelawan wong tuwa. Ah wis ora urusan kok. Wong tuwa nek pakartine sak isore delamaan ora pantes diajeni. Welah dalah timbang kedawa-dawa Raden Antasena. Ayo dudu neng kene papan yang neter Katidayan. Ayo tak enteni ning alun-alun negara Ngastina.
jagat dewa Bathara paman Harya wonten timbalan ingkang ngadhawuh nggih anak Prabu kriwikan dados kerujukan keguyun dadi tangisan ngatasipun wisanggeni samangke kaliyan Antasena sampun damel daredah antawisipun Bapa Penemban Kresna Pandaya SSN samangke anggenipun badhe ngrebat kukupan negari Ngastina. Wiladalah nyawa-nyawa jimat sesemban kula nggih nyuwun sewu anak Prabu. Kula kinten sak mangke menawi wisanggeni mriku mboten dipun ndhakaken kamurkanipun tartentu namung badhe ngempit dumateng kawontenanipun para kawula negari Ngastina ingkang boten mangertosi kenthang kimpuling lelakon pojok lereting kawontenan. Keparengipun paman Harya kados pundi? Keparenga paduka anak Prabu Jaka Pitana ngeparengaken ingkang paman ing kepatihan supados sakmangke tata rakiting gelar baris para sata Kurawa kedah tata-tata samata ing gati sawega ing diri supados sakmangke satata ngunduraken dhumateng pun wisanggeni sakadang lansur-lansur Pandhawa nggih. Pringaten kula pasrahaken dhumateng paman Pati Hari Sengguni. Anggenipun badhe ngreksa katentremaning praja negari Ngastina. Nok-non ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit paman Harya. Dimas Kartomarma. Bauna nun wonten timbalan sinuwun. Gandeng kaya sepur sejiban panjenengan ingsun wektu dina iki. Ora ta diake wale-wale apa bubara kang padha sibuk. Ing senadya kundur kedaton. Bauna nun ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarma kaya sarana dawuh maneh. Purna katining mananggilan. Arsang Nata Prabu Duryudana kundur kedaton juk saking Damarjana grabet gambaran gading. Kadharaken sangyaning muremban jadi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring prabon. Kawisan saking mandur tindaknya Sang Sri Narana telamun katuran saking mandur Sang Prabu Duryudana tansah munjuk syukur wonten kersaning dat kamurwing dat.